Iya iya. Entek ana wong apa awake gek glundung ae. Tak elet-eletan kare. Tak elet-eletan. Cek lucu. Ah. Lho, kok ana apa kuning-kuning ini? Wah, lho, kok gak gunung ini? Lu, kok kali lunyung? Kok gunung kok lunyung? Lho, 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 lho. Waduh, kate Jawa, mari kira apa iki? Dicet-cet dalane ini. Ya apa dicet naimine kok ngene kok ya? Ki tambune. Ah. Wah, mencolok ae iki lho terus. 3 2 1. Oret. Sumengke ngawang-awang geger angarupik sula liyap bangkaknya wuwus tuya katendung banyaknya muni awang-awang geger angarupik tuya kadrajung. Sumengke ngawang-awang, sumengke munggah gunung gigir angarupik. Jenenge dalan gunung saking seseke sik akeh watune. Tuya katedhung. Tuya banyu sumbening katedhung bangkak. Wuwus bangkak tegese kodhok burung wuwus muni. Kaya tuya saking benine krajan terjun dhateng gampenge kali, gampenge jurang. Kaya dene tukang gending malu kongso. Grenjeng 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 grenjeng. Grenjeng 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 grenjeng. Apa mo? Unine manuk. Ya ini sik kok berman. Muni manuke. Red nong. Red nong. Engkak engkok, engkak engkok, engkak engkok, engkak engkok. Koro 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 koro. Koro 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 koro.
Kebagusin aku. Cohong, cohong, cohong. Oh, manuk merak. Cohong, cohong. Ret, tenang. Ret, tenang. Gong, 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 gong. Gong, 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 gong. Manuk apa kok? Lah iya. Cakik cekcok. Cakik cekcok. Cakik cekcok. Loh, manuk itu banget silih-silih malah. Wah, ini apa ini? Kenci dipedet codor di pedet dengklek. Wah, belakrak kok. Buto sayuto cekedek. Puteng awang lalang kopo-kopo. Sesek trenggeleng kebo sapi sak pirang-pirang. Sesek trenggeleng Buto sayuto budeng awon walang kopo-kopo. Kurang candrane Burawana. Prasatan kadal budeng eleng lan sak pinunggalane kurang candrane kayu gero-gero kayu sawu penata loro kayu suren gelaran kayu cangkring sindung-sindung rado alas siwumbil kayu duwet getaan kayu lampis kepetan kayu alang-alang. Kuwi cak jere wono iki kok peksi manuk. Apa dene peksi manuk manuk lanang manuk wadon sing tinggi wit garmane. Wit gedhe ning garmane separuh dos separuh garing. Iki sing wetan koyo sepal-sepal sing kulon. Iki sing kulon kok sepal-sepal wit sing wetan, tompang sing wetan tinggi tengah bener jare wis abrek. Iki kebal nebani dateng bala buta wargane Prabu Puspa Gento.
lungsus kleweran getih kemamang wara waribang Kanaspati swara samya anggerung-gerung Pujeleng kopang plis laknat padha dijogetan. Wah, aku mambuli sadayeng katon semrebet wangi tuntum-tuntum pedes. Wah, ilange tondo mangambar-ambar ana satriya. Ana satriya luwih rupa kurang candra nganti tedane nyemromong nganti ke dewa darat. Sayange di ana sing ngiting bunder-bunder loro. Kakekmu neker ah bunder iki. Oh, bunder-bunder loro. Satriya. Satriya aku mau tetep lakon saka ndilan sapa kang dadi namamu. Buto. Itu wis mambarat mangiwas mambarat manengen untung ora tiba ana ing dadaku. Ana idul tiba dadaku. Ana buta tak tanduri kirang jejer abang jingga lempeng. War nuduk. Wah, ditakoni durung mangsuli. Arep nuduk. Sekedhil regane wong ngerti. Saksa regane wong rada basa buta. Bali sapa kang dadi namamu lan ndidang kane buta. Yundung sapa? Ambiya. Sudung mengkeleng kandhok omahe wong cilik kedemak gemak-gem dalem bupati rapi. Buta durang jeru pangombenamu wit gedhe pangkiringanamu gunung dhuwur pacaringanmu. Waduh iya gua. Aku tutup buta alasan. Aku buta sing saka negara kiri kawedar. Aramu aku Detyaka lorenggut muka. Detyaka lorenggut muka. Detyaka le. Detyaka lorenggut muka nek gak ilang bagus Bu. Oh, kawel-kawel medene dikiri tak kuwi. Oh, Detyaka lorenggut muka ngene apa sih? Tak lebone kowe iso cangkemmu tak enggak kok. Kan dhewe kok. Wong renggut muka. Kala renggut muka sing mburi aku kala mamang murka. Sing buta bati. Aku kala peketekya. Jawab. Kala peketekya. Apane bleketek? Duluran blekut. Oh. Golongane entut ta iki. Kok bleketek blekutuk. Wah. Yo, brek ciri-ciri melek bapane rek. Lah balik Satrio. Sopo namamu? Lan sopo dipinangkamu? Satrio bagus. Suwe anggonmu jawab apa wedi rutuh mut-mutamu inten? Buto gak ngerti marang aku. Ya aku Raden Taranggono. Cincin gati. Taranggono. Kerti suto. Tublek buta itu. Taranggono. Centeng miler. Oh. Kongkon niku tuli-tuli ya takon. Doyan kuli. Lho.
doyan. Wis kok doyan. Ketulusan kon ya wis ya doyan wis. Tetep diwadah teplek arep sing kono. Arep telek. Sopo arep telek? Lho, tangan nek arep tak wotetno. Lho, mau aja. Ya, apa sih? Le. Kon telek-telek arep. Sopo arep? Lah iku mang arep diblontot man kira ngono. Bongko karo ketan arep iki kan. Ya arep bongkotan. Sopo arep bongkotan? Lho, menawa tetep diwadahi teplek arep. Arep telek, arep apa? Nek arep tak plothok. Lah opo kok? Ya. Cara ngono, bosok iku. Wene dalan aku bakal bebedak sak tengah wong. Iso ngliwati langkah ono teki opo tenggonmu nek kono mandi suaramu ganok gawe balik dalane Pak. Ah! Oi! Tak dulu semua. Korek. Oh, tolongan nama. Oh, tolongan nama. Oh. Betul ini. Mau tolongan nama. Mau. Cita. Loh, jika sing ado wis atase butuh siji ae lho. Tak karape kok kono ngene. Awas. Diwalik. Oret. Pinangge wingking kanjarane wong topo pinangge wingking Dukaya isini Raden Taranggala munus pusaka kaman dipun sipatake dhateng kutha Rangga muka mamuka wangsul dhateng negarane negara Giri Kawedar. Carane aku mari bebedak kok kepin meguru ikaku kru kabar nggone
ideke pertapan iki ya ideke alas ana pertapan. Oh ngoten to iya. Yaiku Sanggar Pamulang ayo rono Kakang Semar nggih Ndara nek ngoten suami kula dherekaken. Oh cara kula parang Bambang Sucitra dene nak rene santriku Foto mangkon kang wonten pertapan Indra Pamulang ya pertapan Muntara ya pertapan Gandaka. Dene kang sampun amangka wonten ing pertapan Gandaka. Sang iku Begawan Padmanaba kadhedaken kantri Bambang Sucitra. Kecaru pratmanipun Raden Taranggana sumedya meguru dhateng sang iku Begawan Padmanaba.
reh panca catura ajere kawulaning bangsaning patut berkakang mabang bledug mawungkul sinandung mawur mabetang sinandung mawur Undrak maguna-maguna wis kita dalem rangka munggi wahyu sidang naga ngakak telengati naga poso kowe lati sabda mandi sabdaku ya mandi suaraku oh ala dhisik Chandra bagus aku melu tata tetakon saka ngendi lan sapa kang dadi asmamu nuwun inggih yen paduka dereng pirsa dhateng kula Raden Taranggana inggih saka endi saking negari Mestina putranipun Kanjeng Rama Suwargi Pandu ya nak ya la iki sing dereng nggih Bang kula iki sing ngomong nami kula Semar Badraraya sing mburi ya niki Bagong Mbah kula ngaturaken sembahyang pagi untuk ya Taranggana tak tampa bisa gawe rungaing pamikir kula nggih ngoten mbah ngaturaken mbah pangabekti ya dipus padha-padha Kakang Semar ya nggih ngoten kicepetan kali kunjuk wonten ajaripun mbah sinten mbah ya Bagong aku sing suci mastani Begawan Padmanaba oh, Padmanaba. Iya. Iki petapan pundi? Iki petapan Endra Pamulang ya Gandaka. Oh. Nggih. Taranggana nuwun kula Sang Wiku. Sumejamu apa tak kesasar apa tak kaya apa nyanggone petapan Endra Pamulang. Lho. Endra Pamulang ta Suhendra iki. Lho. Lah kok lho pedet-pedet. Lho kok ono endrane kok lho aku malih. Menika ngaten Sang Penembahan kula kepingin sanget meguru dateng Sang Wiku Penembahan. Oh, kepingin meguru. Inggih, apa gak kliru nak? Mbahmu iku wong sing mateng obong kawune. Boten kula kok badhe ternya kula kepengin sanget dateng nggih menika pertapan nika tur kula kepengin guru dateng paduka Rama Penembahan Sang Begawan Kisawasidi iki ya anak alih iki muridku Bambang Sucitra inggih kenalaken Kakang Sucitra kula Taranggana oh ya Taranggana terus pundi Rama kula napa mboten mesakaken pun yamenten Taranggana inggih ya nek ngono tak tampa dadi muridku nggih jagat Senana Jomoyuke wong udang salira Jomoyuke wong mari mertapa nek meru kita letang papan kutanyo Taranggana nuwun inggih Rama Penembahan carane aku Darwasa sakno Darwasa 11 kula saka iku
aku ngerti karepmu. Kontak pene aji kanuragan jarane aji bala srewu. Mekaten. Kekuatane 1000 manungsa najan wong siji. Tampanono aji bala srewu ya Karanggono tak bisikno marang talingamu. Tulinge ngetake dawuh. Kawetan sang nyabar kawong kaluro kawane. Kawane wong tinjo moyo. Si setono gelem kendhemu salira obloko. Pendhita berarti karep kowe tadi des ngono. Temenan. Kadang kaya iya kaya enggak tadi wale gak des katek. Aku pun kudu sese. Oh iya ta. Kok menawa. Ning bareng-bareng ayo. Ketewetan papan kudanyo. Kudanyo kutha Mangendra Laya. Sumuyuke wong samya kudan Muroso. Apa mau? Karanggono nggih. Kula matur nuwun sanget. Wis hafal nak sampun. Oh nek ngono kadhangamu. Karanggono diaji. Para srewu. Prawa penembahan ngaturaken gunung panuwun kula nyuwun pamit. Kula lajahaken lampak. Oh ya nak tul tindak jamban peten jakat jono lan itu napa musik kecebul sing tindak ana ngaistaken dawuh gampang Citra aku nyuwun pamit ya ya hati-hati kacarita sak medalipun Raden Karanggono wis gak kena semono kesisipan dalan. Raden Narayana putranipun Prabu Basudewa nanging wonten Widara Kandhang. Piyambakipun ketingal teja nyumunar tejane sang wiku tejane sang Brahmana. Kacarita pauta mangkula Raden Narayana lubeng dhateng ngarsanipun sang Begawan Padmanaba. Sawung kaluro prawani wong tinjo maya cecetana krompo demu mangko dhisik saiki ana praktane sadra pritak-pritak kok jero kebedukan kok tidang menjangan kebilar aku wis jamak tak nganggo tembung rata basa daharan tuaku katimbang diramu ngger sependi lan sapa asmamu oh
inggih. Kula Raden Narayana sambiku Narayana. Raden Narayana nuwun Jogandi saking dusun Pidara Kandang. Menika pertapan pundi? Iki pertapan yaiku kena diarani Dandaka. Pertapan Dandaka ya Endra Pamulang. Ya pertapan Muntara Narayana. Oh, pertapan Muntara api jenenge telu api kabeh. Jeneng api ayahe Dewa Agung. Situ ndo. Telu kan elek kabeh. Lah sumedane Raden Narayana. Kula kok ketingal tejen menar nyumrompong. Kula padosi kalipun tejo. Kula tusur wonten ing pertapan Dandaka menika kala wau. Lah karepmu Paduka aku Begawan Padmanaba. Kula badhe meguru dhateng Paduka. Rama peneban. Raden Narayana, nuwun kula Rama Penembahan. Wis mantep temenan, wis madhep. Wis percaya lahir tuwa sibatin njaba jero jasmani rogani. Nggih. Kula sampun yen meguru dhateng Paduka Rama Penembahan sami ku Begawan Padmanaba. Oh, ngakono. Nggih. Ya, nek ngono tak tampa dadi siswaku. Tak tampa dadi muridku, tak tampa dadi cantrikku tapi durung didusi ya. Mari kita dusi. Cesa. Ngaten ya. Nanging ngene. Aku iki ngerti marang Raden Narayana. Sing nyumedya ana nggone pelatarane pertapan Dandaka. Kantonapa aku tak, wah, ingkang tepang iki kok kepingin medhi manut kupuja. Kepingin manut kupuja. Rama Penembahan.
Gusti meminta dhateng kersane ingkang akan jagat wonten pelataran cara ana nirate perdepokan. Cara wong mlaku tutuk lakune sampe tukone jentus pinemune dasar pancen tanggal Wisnu sing mandhap kaping 3. Niku ketrima pamintanipun Raden Narayana ana teja nyumrawung saking inggil rentah wonten ngarsanipun Raden Narayana dipun cepeng wujud pusaka gaman tapayang. Narayana pun kula sang Rama Penembahan gawa pusaka iki kula katon nyemlomong wonten ngajeng kula cepeng wujud pusaka. Oh, wujud gaman iki sing kowe pun bapa tak dulu. Monggo, monggo. Oh, iki gaman tak dulu nek tak hitung landhep iki 1000. Nek tak arani gaman cakra wiludaksana ya gaman cakra landhep 1000. Oh, cacat 1000. Iki tampanono ya. Ngene iki. Lebu gamanmu, gaman cakra wiludaksana ya gaman cakra landhep 1000. Iki lagi carane wis nampa gaman cakra Narayana tak paringi sumping ya sumping Sekar Wijaya Kusuma para gage iki tampanono ya sidak pepres astane loro ning tunggal pukulirawa loro ning tunggal Kacarita Narayana nampi sumping Sekar Wijaya Kusuma saking niku Begawan Padmanaba. Narayana nuwun kula Rama Penembahan iki dan sumping Sekar Wijaya Kusuma. Ngene nak kasihati ya.
Kasihate supir sekali Jaya Kusuma iku kena kanggo nambani wong mati sadurunge pasti. Mati sadurunge pasti. Nek diukul-ukuli kembang Jaya Kusuma wali jati teman wali. Iling-ilingen. Dados kang saged mulyakaken yang pejah. Dereng pinaji marang Gusti. Kena kanggo nambani wong loro. Nek pancen disepuro marang ingkang kerja ketampanana Narayana suping Jaya Kusuma. Oh, nek matur nuwun dhateng paduka sami priya tampanana. Pautangan panggunggung mongso pecane ngocara ranana dewa Narayana kau niku murid anyaran cantrik kaitan sombongmu gak karuan. Kon manguyu kon siswa murid aku murid sing lawas gak dikek apa-apa kon lho. Pangos iki kabeh kok pejaku gak trima aku. Aku iri atiku iri. Bambang Sukiter. Ya. Nek cara sekolahan tak uji. Nek cara ndok tak datar, nek mas tak leler. Nek pancen kon sakti, kurang dur lanjut kula sedodol tampanono tak sipati gaman cokro lanjut 1000. Susah bedheke kok pasti bedhara patur kena diwangi pares barang pares sing mboten ati sing eling. Tetulungan wong sadurunge tiba ora ana bisa tetulung sadurunge tiba. Lah yen ana wong bisa tetulung sadurunge tiba. Wong jange blae tak disingkri, wong jange mati galwangan dhewe wanci wong sakala. Wanci wayah mangsa sedeng kala belai. Tak ngitung
Kakek tembut pati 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 pada yang sukumu. Apa sih? Bambang Sudito. Kenging gaman cokro sewu rokok meletup. Kan koko saknalika Bambang Sucitro. Pipin itu landep, munjane landep sewu. Oh, lah nek aku mang ngetes nyatakno ya apa ora bener apa ndak. Cetak ungkul-ungkulane Somping Sekar Wijaya Kusuma. Iya. Ngajeng sampun kacarisaken dening niku Pegawai Padara sampun paring dawuh. Somping Sekar Wijaya Kusuma bisa maluyakno bisa nguripno mati sak jabane pasti. Bambang Sudito dipun-ungkul-ungkuli. Kembang Wijaya Kusuma. Kaya jati kemen paluya. Raden Narayana aja kok tumakane kunjung tumakane gelem gak wani. Rada pinulak jelma tetak kaping 7 jelma wali-wali aku gak wani. Sak terus gak nak ala dhisik gak ngene kaya kowe iki ger. Samya Purnama Tatawali Samya Purnama Narayana inggih Rama Penemban wis percaya nggih sampun kula sampun pitados dhateng Kanjeng Rama Wiku Penemban. Ya wis nek ngono klebu cukup boten kanthi tasih ingkang kula kajengaken rada. Lho. Kok ero ae to niki? Lah nek kok jaluk pisan. Entek iki. Lho. Oh, ya nak
Pancen iki nek ngono kon jaluk pican yo. Nek ngono kon tak wejan aji. Bala sewu. Gini nah, ono hitungan siji kurang loro ganjil telu ganep. Artosipun kok iso ana hitungan siji kurang loro ganjil telu ganep. Mestine loro iku cakep, ganep siji ganjil. Tak ngono sih. Nanging ngerti yo. Siji loro telu. Siji kurang loro ganjil telu ganep. Ganep sing tegese sing kuwasa. Sing nguasani. Sing dikuasani. Pira? Telu kabeh. Nah, saiki kaya dene Allah sing duwe panguwasa. Terus ana rasul sing nguasani. Ana umat sing dikuasani dadi sing kuwasa sing nguasani sing dikuasani. Dadi sing dikuasani sing nguasani sing kuwasa. Nek wis muni sing kuwasa iku ya kuwasa samubarange. Lah iki naga ngakak telingati naga poso-poe lati sabda mandi. Kan mandi kejaba ucape dhewe bab ucap kuwi minangka donga. Ngertiane iku kon jaluk. Umpamane kirang tak pejang gelem kon tak ngengeri selawase urip. Purun. Tuwate sing sampun sedaya minjam napa kaya dawuh betul sak menika dinten. Ya adik bisa pesodo malah barang. Nggih menawa. Gelem nggih Pak ngene. Ilmu sing diarani aji ya. Bolo 1000. Nggih. Lah niku lak mboten wonten ingkang kagungan benjang nek mboten kula. Le Karanggana iku mantuk kene iki, Man. Lho. Ya tak wejan. Aji bolo 1000. Aduh ya Karanggana. Ngene nak, iki tak bisikno aja dirapal sak nggon-nggon aji bolo 1000. Lah iki nek tak wejano aku pancen wis titi mangsane ya, wis titi mangsane. Aku kudu ngenger sawah urip. Aku manjing marang siramu besok ae mbok menapa kepin dadi pendhita. Jenengku kon gawe bekal Padmanaba ya Narayana. Inggih.
Saestu iki. Ya. Sendako apa? Sendako apa aku tak manjing iki sak durunge manjing tak wedan ilmu kanuragan yaiku Bala Sewu. Jawa sendako perasane. Lorone tunggal kumpulira ganda sawiji. Lorone tunggal kumpul. Laku loro apa? Oh, ngono nak. Pamang Fitriya. Nek ngono pancen iku gadang kamu. Kon gaya apa nek ana bali pertapan Sukoponto. Kon iso kaya dene pun bapak mekaten ya mosok bodo aku tak manjing marang Raden Narayana. Utawa iki kengken nyusul kalian Rama Demangwasa Bupa. Lah kok Yayi Sembadra kepingin ngajak ningali adu jago dhateng negari Mandura. Waduh, wis suwe to. Sampun sawetawis dangu. Kula ngertos menjara nampi wejangan Bala Sewu. Waduh. Lah nek kon ngerti dadi pun kakang ya gak beno kasih. Kiramu ya bakal tak wejang lah iki nanging nek gak kepepet aja di rapal Adi Bala Sewu. Yen melas dateng kula. Sakno. Bab siramu melu ngrungokno nggih. Yen ngaten matur utawa nampi wejangan Adi Bala Sewu wangsul dateng dusun Widara Kandang.
mawana tumar seping yang liya. Ketika panganan aku tutup kita mandan gelebuk gede sak gundul-gundul. Manik kita ulun resi Kalika Putra Bathara Narada. Gugura anggon kita tapa saiki cara wong tapa wis tapak nampa ganjaran ulun bakal paring ganjaran marang manik kita diutus marang Yayi Bathara Guru Wal Wigarang ing tapa kawat manik kita. Dipati Kokrasana. Lho niki iku lho. Lah iki ulun diutus marang dene Yayi Pramesti Bathara Guru. Carane kita cara tapa tapak napa ganjaran iki. Carane kaman kaki nenggala. Ganjaran kula. Nanging sakderepun Paduka Rawuh kok wonten ayang-ayanganipun nggih kados gaman kaki nenggala. Leres sapa boten? Iya, sebab apa? Dewa iku gak duwe ayang-ayangan. Boten oh lagi. Ya, nek sapa tak jero gaman Walugara kaya kaki nenggala. Karen bata-bata marang karipun kula marangi wonten asta kula kang sisi kiwa. Ya, lha iki Walugara. Iki ya gamane Kokrasana iki. Lah iki ae Dewa Rusa Ayasraya ulun utus tulung marang Narayana. Ing kono ana ratu saka negara Giri kawedhar jejuluk Prabu Puspadenta sak balane. Nggih. Melengat iya, nek panjenengan sanggup ayo Pungganyang Jawa. Oh nggih ngestake ayo tulung kono Dewa. Pancarita Kokrasana nggale pondok Kanthi perpat kepanasan kepanggih dateng Prabu Puspadenta. Cerayaning Dewa, ya jenengku Dipati Kokrasana Bali. Sapa namang? Aku Prabu Puspadenta saka negara Giri Kawedhar. Lah balik kale aku Dipati Kokrasana. Ya disuwun tulung marang Tukulun Jok rusak.
Kayan wae kon maneh menang karo aku dewe kabeh tak apit sing kuat. Kacar itu apa sih kok krasana di apit siung diapit telali kok telali gajah kalau dirapus kok krasana besok gak diturun. Besok gak diturun waduh apa iki ya apa pun tek di uras iku tuh taman kaki nggo apa sing lho iki kula tapane gaman kaki Puspadenta disosok gaman kaki negara lutak ludira kapidara kok setengah mati kanane Prabu Puspadenta. Jadi kau dapat apa? Rakyat Pak Jowarno. Dijuluk Prabu Puspadenta saking negari Giri Kawedar. Oh iya. Pakan Raja. Wonten panjenengan kadhawuh Nyai Bathara Hulu. Penjara mriki, penjara sesene. Menika cobi sambatipun Prabu Puspadenta. Gusti kulon kula pun dipun pejahi kulon kula dadosaken napa mawon kula sumarah kula manut pun kula kalah pokok kula njaluk urip kulon njaluk urip inggih kulon. Wong nandur bakal cukul. Nandur wae elek kok ben kok cukule ya ngene iki dadine.
Kundawa ing pakarti. Utang nyaur ngile balekno. Ngerti? Inggih. Nggih kula nyuwun pangapunten kula. Kula nek pun ngeten luyu mboten gadah kekiatan apa-apa pun kapidara setengah mati. Kapidara arane. Kula lintang gone wangan wau sumerep godhong. Irim kula eling nalika semono ana adipanca dunya mlesat ditampani godhong. Iklan iki mangkane masih ketika ngangkat gone wangan iku nek godhong tirim mboten saged mati kula nggih. Kula suwun kaya godhong tirim mawon iku lho. Kula dadi wis tobat nggih nyampun kula nyampun kula nyuwun pangapunten kula kon butuhan don aku iki apa iki yo wis ngene kok krasana sing sabar nak wong sabar subur wong ngalah ngali gak kalah nek wis kalah jadi musuhi ngalih di musuhi ngalaso. Nek ngalih di musuhi ngawang wis apa iso. Lho nek wis ngawang. Sopo sing nandingi? Wong iki ngestaken jauh. Ya, wis ngono. Prabu Puspadenta inggih Bigulun. Nek ngono sareng kon duit tali. Kon iki sirah kaya gajah. Badan raksasa. Uga kon dadi gajah, dadi tumpakane Raden Kokrasana mandi sabdane Bathara Guru. Pikulun padha winang. Lah iki Prabu Puspadenta wis gak swara maneh. Ya suarane kewan gajah. Oh nggih. Akyu. Oh, akyu. Yai, kok kula mirengaken mboten akyu. Napa kakang? Akyu. Oh. Ati banyak. Gajah Puspadenta ya Kyai Gajah Puspadenta ya liman ya gajah Durada ya gajah kanggo titiane kanggo tumpakane Kokrasana kanggo akyu iya lha iki carane Kokrasana nulungi marang dewa-dewa kabeh tak tambahi jeneng Dipati Kokrasana ya Baladewa jagat keseni. Tegese Baladewa. Bala iku kadang dewa, dewa mambang 44. Dadi Kokrasana ya Baladewa, Sukumamani kita duwe Baladewa mambangaken 44. Mula saka iku carane wis bakal mulya balya nanggone Widara Kandhang. Dalem Widara Kandhang ayu padha santi. Jaya-jaya Jayanti sekali merdeka tetep merdeka. Kandha lakon dumadine Sumping Sekar Wijaya Kusuma.